Dulur, saiki aku nak Pulau Sempu. Yo saiki kan zamane lockdown. Jadi saiki lek dolen nang alas-alas saiki sing seduh. Nang alas-alas ngene iki sing alami, Dulur. Nah, aku mangkat nang Pulau Dadi, tapi cegat polisi. Balik puter di lampu merah. Balik saiki aku iki. Ono nang Pulau Sempu, ya iki alas-alas Pulau Sempu, Dulur.